buka jajan oleh-oleh dolan mangan. Jajan apa iki? Sik. Iki jamur. Dolan jajan digawani iki jamur. Iki jamur kuping. Terus iki jamur apa lek ngarani jamur? Iki tungku lek ngarani jamur kering. Ini iki jamur tiram dikeringne ngono kae iki. Iki oleh-oleh koncoku mulih ke luar negeri. Terus iki mang nang koncoku sitoke diwehi ndok banyak loro. Gede-gede sakmene iki. Rezeki iki ditampani. Iki oleh jajan iki. Sakmene iki. Ayo, ngali wae. Terus iki kuaci. Jajane kuaci. Kene kuaci. Lah, iki jajan ning wae koncoku, dulurku ngono ya. Wong ki gandeng karo rezeki, sijine gandeng karo rezeki. Saakeh-akeh wong sing geting karo awake, panggah enek sing demen, panggah enek sing welas karo awake. Dadi yo dijalani ae. Sing geting ben geting, sing welas yo ditampa welase. Ngono ae. Rasah dipikir sing jeru-jeru.